Lembeta Mas Bagong nalika di sel teng Nusa Kambangan riyen. Apa tahu apa bojomu iki? Ngate. Ya syukur ora apa-apa. Nggih. Pun. Nih, anget ta Mas? Anget banget. Kemranyas ning geger jan iso seger. Ha nggih. Niki gencengan iki digosok-gosok ngenten iki. Mengkenipun krasa kemringet terus mari jeneng angin niku nek dinengke mawon nggih nganu. Ha iya aku ya ngerti kok. Mbok tulung nggon dodo sisan. Nggih. Wah. Niki nggih njing mele niku kan wulu dodo niku mboten sah dikerok. Isine aku. Wong kuru kok wulune dodo kok metu kaya. Ning nambah wangun lho nek ngene wulu dodo ketok niku jan wangun tenan. Pun ketok nek piyai kakung tenan, Mas. Kang samar pamoring sukma. Sinukmaya winaya wingasepi. Sumempen telenging kalbu pambukaning warana. Tarlen saking liyep layape ngaluyup. Madi mrika mengke kula blonyo ning nggen dada kula niku ya adine kok nek nganti kakangne eneng apa-apa kaya rasane niku ora mentala. Ah iya ya matur nuwun ya Dik. Nggih, pun rasa anget apa nan wis. Weruh ora, Gong? Hah? Weruh ora. Peteng ya, Hah? Peteng ya? Raimu ki tokno. Wis. Sing tokke ming cangkemmu. Matane isih ketutupan. Panas atiku, Tru. Sabar, sabar. Kanane piye kanane? Dadane karang diblonyo karo bojoku. Edan monggo bojoku ming kembenan. Genah bojoku weruh gejlek. Aku ora nrimake senane cane iki terus. Sabar lho, Gong, sabar. Sabar, sabar ora kuat sabar. Monce. Mas Bagong. Waduh, Gong, sabar nih. Njur ngantemi aku sampeyan dhewe iki salahku apa? Kowe iki adhiku lho, Gong. Wah, adi-adi apa wiwit detik iki. Menit iki aku ora ngakoni nek kowe Kakang. Kowe mentolo karo aku, Reng. Kowe tegel karo aku. Senok ae bojoku lho, Reng. Kok kowe wani main api karo bojoku senok, ha? Apa tuman kowe ora ya iso to? Bojomu ora ya iso mblonyo. Bojomu iso ngeroki. Ming njaluk diblonyo karo dikeroki kowe kok. Dadak tekan omahku. Pokoke weruh dhewe kae bojoku. Pokoke seduwa bathok senyari pipi kosek takon kosek apa? Waduh. Wah, moncan pokoke. Gong, sabar nih, sabar. Aja gocah itu. Aja gocah itu. Aja gocah. Aja gocah. Sabar, Kong, sabar. Aku wis jijik ora rupane garek. Aku keblongot sik sabar, Kong, ora dadak. Sing sabar. Aku mana ora gocah. Aku mangko aja digocah itu. Tru, aku ki ora gocaki. Apa? Wong ora edan. Remuk aku terus. Sik. Perkara iki janjane kowe ya salah ora.
Kowe salah. Salahku enggak napa. Kowe mau alasan nek lara awakmu ora gelem sebo. Heeh. Ning kowe kok nyelingker nang omahe Bagong. Aku dititipi bojoku kon ngeterke undangan. Undangan telek. Kusike sabar. Undangan apa? Mas Bagong, kula aturi sabar Mas Bagong. Ki ya tunggalane. Mentolo karo cucuk modal kowe. Nek panjenengan kula ajeng mang tutuk nek panjenengan kula salah. Nek kula mboten salah sampeyan getun dhewe lho Mas Bagong. Ora guneman. Sabar. Leren. Ngaso lungguh sing apik. Ora. Aku tak takon karo kowe. Kowe mau nang omahe Bagong to pas Bagong ngangon wedhus? Heeh. Bener. Terus ana sing wadul kowe nang omahe Bagong kowe jejer karo bojone Bagong. Ha iya wong korsine Bagong ya ming siji. Ora iso tengok dhewe-dhewe tengok jejer. Terus ana sing wadul jare kowe karo bojone Bagong do cekel-cekelan tangan. Sik. Nek perkara cekel-cekelan tangan iki ketok ya aku ora, Tru. Lah nek kowe ora ana sing ngomong, lho. Eneng sing ngomong? Ana. Menungso rata tangan panus maning jajalan sertaning bawana. Lah kok dadi ana sing adu-adu antarané aku karo Bagong. Wes rasa muni adu-adu. Pancen niatmu ya tenan kaya ngono. Wong-wonge sing wadul karo Petruk ora bakal goro karo Petruk. Mas Bagong sabar, meneng adu pak cangkemmu. Wong wedok iki perkara iki dirampungke sik. Ana sing wadul sapa, Tru? Omong. Tapuki cangkeme. Wong aku ki nang gone Bagong ki ming dikongkon karo bojoku, dititipi weling. Gandeng bojone Bagong ki ora tau melu kumpulan ibu-ibu ana ing kampung, mula dikon melu kumpulan ben srawung ben ngerti karo tangga teparone. Aku ora jejer, aku ora ngremeti tangane bojone Bagong. Ngopo ngremeti tangane bojone Bagong kadasen kabeh. Ora sudi aku ngremeti tangane bojone Bagong. Reget kaya ngono kok ngremeti. Sing ngomong bejo kidule Bagong. Wah, antel diasil. Garing melajar. Ya. Tak takoni kowe jujur. Nggih. Kowe mau ketemu Petruk? Nggih. Terus kowe wadul apa karo Petruk? Kula mboten ngomong napa-napa. Kula ketemu karo Petruk niku Mas Petruk niku mung alam-alaman ketemu padha-padha. Kula niku ya tangga. Terus do ulung-ulungan rokok terus wangsul. Ora sang ngapusi to. Ora sang ngapusi. Lambemu iki dadi perkara. Ora ngerti sak tenane ning kowe wadul kono wadul kene kowe nglincipi carang papak. Kowe nglincipi perkara nganti dadi geger kaya ngene iki. Saiki kowe jujur. Aku ora ngapa-ngapa. Aku wong tuwa. Nek nganti gegeran gelut ra ya isin to. Kowe tuwa aku tuwa. Saiki aku tak takon kowe jujur ngapa? Mas Garing wae ora teng omahe Mas Bagong to. Heeh, wigatine. Aku mung dikongkon bojoku, diwelingi bojoku. Terus sing ngomong karo Petruk nek aku jejer karo bojone Bagong sapa? Kula. Terus kok iso kowe ngerti kaya ngono apa kowe ngerti kanggo mripatmu dhewe? Ngertos. Wonten piyai sing jejer kali bojone Mas Bagong. Matno mripatmu ya aja kae patung kirik. Lingguane Bagong kae iki ana patunge kirik. Kae nek didelok saka njaba pancen kaya ana wong sing jejer bojone Bagong ning kae aku ning ngarepe. Lan ngerti ya, kowe iki senengane tumbak cucukan ora ngerti perkara sak tenane ning tumbak cucukan. Aku mau diajar karo Bagong dikira werna-werna karo bojone Bagong, mula utang lara, wajib ya saur lara.
Aduh Mas Gareng, kula kapok Mas. Kula kapok Mas Gareng. Kula salah. Pancen kula niat adu-adu niku merga kula lara ati kalih Mas Bagong. Per, rungokke iki pengakuane si Bejo iki. Rungokke. Nggih, pancen Mas Gareng mboten jejer kalih garwane Mas Bagong. Niku pancen kula damel-damel merga kula lara ati kalih Mas Bagong. Saiki jujur karo Bagong. Kowe lara ati karo Bagong mergane apa? Mas Bagong niku utang wedhus kula loro mongko wedhuse wis payu 3. Kok ora nyaur kali kula ning pendak-pendak disaur malah sajake kaya ngongalake dadane. Ketok nek wong kendel, ketok nek wong wani semaur suarane mesti elek, suarane mesti ora penak. Wo, lah sumbere ya ming kowe kok, Gong. Lah iki nek diutang nyaur, aku wis biasa ora nyaur. Tetep kudu nyaur sing jeneng diutangi kudu nyaur. Aku nyemayani, Tru. So nek wedhuse wis gedhe. Lah wong payu 3 kok kula mboten dipun saur. Sesuk bakale tak saur, Reng. Apa? Bapak kon rene, Bagong ndak ora kapok tumindake kaya ngene iki, Reng. Wadule tangga teparo anak-anakku do regejegan bener wae. Nggih, Pak. Perkarane bejone adul-adul ben anak-anake Bapak Bagong kali Gareng do gelut. Gareng tenggene Bagong disujanani digawe-gawe Gareng niku kaya dene arep nggunjak bojone Bagong, Bagong cemburu. Nganti dadi gelut rame banget. Lah barang Bejo ditresih jebul Bagong niku duwe keluputan karo Bejo. Bejo ora wani nagih Bagong, ora wani karo Bagong. Terus gawe dadaning pasulayan lumantar napa sing disumurupi Bejo. Dandang dikandhake kuntul-kuntul dikandhake dandang. Bagong maju. Siap. Maju o. Maju, Gong. Dapuamu apa ning desamu? Dukuh, Pak. Dukuh iki wajibane iso ngayomi marang kawulane rakyate. Bejo kuwi sapa? Wong liya. Kowe dukuh iki Bejo kuwi rakyatmu du. Nggih rakyat kula. Kowe ndek utang Bejo pira? Oke, Pak. Pendak ditagih kok malah nantang, pendak ditagih kok semoyo. Ya wis bener nek Bejo duwe pakarti sing kaya mengkono kuwi. Dadi dukuh ki ngayomono marang kawulamu, gawe tentrem marang rakyatmu, kawulamu aja ming gawe kisruh, malah gawe kapitunaning kawulamu ora apik. Nek kowe nyilih karo duweke Bejo ya dibalekke. Adile hukume wong nyilih kuwi balekake, wong utang kuwi nyaur. Nggih, Pak. Mbok menawa Bejo saya mangkel atine merga pendak-pendak nagih kowe mesti mbok semayani, pendak-pendak nagih kowe mesti mbok semayani. Terus gawe karti sampeka, gawe cara kaya ngono kuwi men kowe congkrah karo kakangmu. Merga ya pancen kowe ora kena dijaluk sing kanthi becik-becik. Nggih, Pak. Ayo ora? Nggih. Ngaku salah ora? Ngaku. Ayo balekke dite Bejo. Nyilih nggonamu sik, Tru? Wah, ora duwe. Kula ngambil sedhe, Pak. Sok jemuah Bali. Siap. Ku anggere jemuah tak tagih ora menehi. Aja takon dosa sebdake dadi kere. Wis ket biyen, Pak. Ket biyen kula kere. Engko dibalekke. Nggih, ngestakaken dawuh. Njaluk ngapura karo kakangmu. Ngapura ya, Reng. Awa ming bojone Bagong blonyo awakku merga weruh aku masuk angin kok cemburu. Asa mbok menawa kowe iki lara awake terus bojomu ora ana terus dileki bojoku terus bojomu diblonyo awake ya ora apa-apa wong Kakang Adi ya. Dulur kulawarga.
Saking tresna ulare senok, Pak. Iya. Tresna ya tresna ning aja nganggo terus sujana sing kaya ngono ndak ora prayoga. Nggih. Bejo. Sone ora dibaleni ya senengane ngelincipi carang papak kaya ngono kuwi. Nggih, Kyai. Heeh. Aja mbok baleni. Wis. Bagong wis rukun karo Gareng. Bejo ya wis ngaku keluputane wis bali urip sing tentrem. Ayo Petro. Nala Gareng Bagong sowan ning negara Ngamarta kok ndak dadi